Tugas soreku ngresiki kandang. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin yo. Iya yo Cah, ayo melu aku resik-resik kandang yo. Kira-kira ngene iki sapa sing kangen karo suarane Mbak Titin sing cempreng iki? Iya Cah, mbah piye aku pirang-pirang dino iki rasane kok wegah rasa-rasane apa-apa. Tapi nek makara tugas harian omah iki tetep ora ngarah iso di-skip Cah. Lah yo piye wis tugas hariane masih ya mergawe ngelebut sedina ning ora entuk bayaran. Ya wis ngene iki rutinitas ibu rumah tangga. Ngene iki aku jane rak yo sing duwe le. Tempone iku rak yo aku sing dirumati, tapi iki ora. Lah kok malah wedhuse sing njaluk rumat. Piye ngene iki? Wedhuse jane iki rak yo ngawula aku. Tapi lah kok aku sing malah dikangelno yo. Niki mangan lo njaluk ngentongno, njuk makani, ngombe njaluk ngentongno. Ora tau mergawe, malah njaluk rumat. Ngene iku piye jeke? Kok ora lemu? Lah kok ngrundel dhewe. Lah ya piye wong pancen iku rumatan. Dekne ya njaluk dirumati, wong golek dhewe ya ora iso. Lah nek lemu kok didelak ya oleh akeh. Tak ya iku opahane leh cah yo. Tapi kadang aku ki yo mikir, aku ki sing duwe, aku juragane, tapi aku malah sing didadekno pegawene. Piye iki? Sapa meneh iku jenenge nek rawat dus njaluk rumat. Bar resik-resik kandang sambil ngecepres iki aku terus nggodhogno banyu. Ya iki kanggo wedhus meneh. Mbene ae nganggo banyu anget lho. Piye gak mulya dadi wedhus. Wis ora apa-apa cah. Sing penting iki nek didol oleh duwe akeh lah ya iku opahane. Godhog banyu ning pawon ae irit gas soalnya gas angel nek kayu ora usah tuku karek ngamek ning nggone omah. Tugasku ngresiki kandang wis bar, godhog banyu ya sak sambi. Ki wis sore dadi lawange tak tutup. Engko nek lali selak kewengen dadine peteng malahan ketok ya isih padang cah, tapi sebenarnya iki ya wis wengi, wis ape magrib dadi langsung ae nglanjutno gawene ape adus cah muni